Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa fi risalatil muawanah. Lan iku ing dalem risalai kitab muawanah. Saat petani kitab muawanah. Ono kitab risalatil muawanah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika. Kala ngendika sapa Allah taala, Gusti Allah ngendika. Iku namanya hadis qudsi. Dawuhe Gusti Allah tapi bukan Al-Qur'an. Ibna Adam, Gusti Allah ngendika, anak Adam, anake menungso, kum ilaya, ngadeko siro ilaya marang ingsun. Amsi mongko mlaku sapa ingsun Allah ilaika marang sira. Gusti Allah ngendika menungso, mboyo awakmu gek ngadeg tok durung mlaku nuju marang Allah. Gusti Allah wis mlaku marang sampean. Iki sampean tafsiri cara ilmu radio ya. Elektro. Gusti Allah pemancare sampean radio ini. Radio gak dipetek tok lho. Pemancar langsung wis melayu muni nok radio sampean. Dadi Gusti Allah kaya pemancar. Senajan radio gak dipetek muni terus-terusan. Gusti Allah iku siap marek ring menungso. Gek menungso iku gek niat tok krentek kepengin madhep Gusti Allah. Gusti Allah wis marek ring menungso mau. Lho, gek niat tok. Saman gek durung mondok, gek ngadeg tok niat mondok iku soleh ganjaran. Sampean sore-sore niat-niat ingsun engko bengi ape nglakoni sembahyang sunat rong rakaat. Gek niat tok. Samanis oleh ganjaran podo karo sembahyang sunat rong rekaat. Diadaan tengah wengi gak iso tangi, tangi-tangi wis pagi, tetep seoleh ganjaran sembahyang sunat rong rekaat bondo niat. Dadaan tengah wengi saman gelem tangi banjur ngelakoni sembahyang sunat rong rekaat ditambah 0 siji rong puluh rekaat. Kurang apa ta? Ngono karep bondo niat tok. Sampai niat ingsun sedekah gedang sak cengkeh. Gek niat tok durung lakoni sedekah wis oleh ganjaran podo karo sedekah gedang sak cengkeh. Dadakan gedange rubuh. Ditendang karyawan gak sidol uwah ya tetep oleh ganjaran podo karo sedekah gedang sak cengkeh. Gedange tuwa temen sampean unduh sedekah sak cengkeh ditulis 01 10 cengkeh. Iki maksudnya begitulah. Mosok cah noto niat be gak iso. Yo. Terus e dawuhe Gusti Allah wamsi lan mlaku sira menungso mlaku sira. Ilaya marang ingsun Allah. Uharwilu ilaika. Uharwilu mongko melayu sapa ingsun ilaika marang sira. Sampean nek mlaku nuju ring Gusti Allah, Gusti Allah melayu nuju ring sampean. Saman oleh 10 kilo, Gusti Allah oleh 100 kilo. Dadi Gusti Allah kuwi luwih seneng saman parani tinimbang sampean marani ring Gusti Allah.
timbang seneng sampean marani ring Gusti Allah. Gusti Allah luwe akeh ganjar sampean timbangane jumlah ibadah sampean. Persis kayak pemancare radio, pas. Salahe radione gak dipetek. Ya gak muni. Ibnu Adam, anak Adam. Udhkurni sa'atan min awalin nahar. Udhkur ilingo sironi ing ingsun Allah sa'atan ing dalam sakmongso min awalin nahar soko kawitaning rino. Wasa'atan lan sakmongso min akhiri soko pungkasane rino. Fika moko nyukupi ingsun Allah ka ing sira ma baina zalika ma ing mangsa baina zalika antarane awalin nahar lan akhirihiyo. Gusti Allah Ta'ala ngendika menungso mosok sampean kongon eling Gusti Allah bae. Nalikane tangi turu isu-isuan mari sembahyang subuh zikir marang Allah. Sore-sore mari sembahyang maghrib utawa mari sembahyang asar eling Gusti Allah zikir marang Allah. Nek sampean nalikane esuk iso zikir iso eling marang Allah, sore iso zikir eling marang Allah, mulai esuk sore mulai sore esok sampean bakal diilingi Gusti Allah. Sampai sama nek gelem maca ayat kursi niat tolak belai esok sampean bakal selamat sampai sore. Nek sampean sore maca ayat kursi niat ingsun tolak belai sampean bakal selamat sampai esok. Tolak belai sing paling mandi gak ana ngungkuli ayat kursi. Ayat kursi didonor ing alam donya bukan kanggo hukum agama. Hukum apa sing metu tok ayat kursi? Ayat kursi didonor ing alam donya kangge tolak belai. Quran jumlah 6666 ayat sing paling mulya ayat kursi. Nek sampean waca esuk selamat sampai sore, nek diwaca sore selamat sampai esuk. Iku maksude akfi kama baina dzalik. Nek sampean waca esuk sore terus-terusan. Selamat terus-terusan. Bahkan nek sampean waca esuk sampean gak kira mati sampai sore. Nek sampean waca sore gak kira mati sampai esuk. Nek sama mau cahaya kursi esok sore gak mati-mati sampean anda kurang penak wis diwaca mau berarti gak mati sampai sore. Pak, nah nek wayahe mati kaya apa? Nek wayahe mati kelalen gak moco jari mulai kate lah kok mati kan lali gak moco kok kapok. Nek wayahe khed kaya apa pak? Moco ini nganggu hati luwih sempurna. Nganggu hati gak apa-apa, kecume cangkem gak apa-apa, jodek ngetokno suara. Mergo apa? Wong khed itu sinare merah. Ini disoting mengeluarkan aura-aura kotoran. Jeruane kotor. Ayat kursi sinar putih gemerlapan. Nah sing moco aja jasmani nih nganggu suara, moco rohani nih. Rohani ini menungso tetap sinare putih. Jadi ini waktu khed moco ini nganggu hati gak sampai ngetokno suara itu gak ngetokno aura sing sinar merah aku sing tatapan karo aura sinar putih mundak kurang apik. Ke Quran itu dawe Gusti Allah ya sajane mundak gak patek mandi ini nganggu hati lah iso tah nah. Itu contoh ayat kursi durung lia-liane sama njuk sepura esok-esok mari sembahyang subuh astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih bakal disepuro sampai sore dosa sampean. Sore mari asar mari maghrib podo ae. Julali nek mari sembahyang maghrib utawa asar maca astagfirullahaladzim disepuro sampai esok.
Nek sampeyan maca esok sore astagfirullahalazim disepuro esok sore. Orang apa? Apa maneh gelem maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33. Allahu akbar ping 33 esok karo sore sak pirake dosa sampeyan senajan lir kadya sakake banyu segoro telas babar belas resik sik sik ini. Dah ditani kedawai Gusti Allah lho, jangan dibuat main-mainan. Perintah Gusti Allah sama dikongkong seneng zikiran, zikiran, zikiran. Bahkan zikir paling sempurna taharrokat bisyafatahu. Cangkeme melok kecumik, kecumik moco ngetokno suara. Bukan zikir hati tok, tapi sampai cangkeme melok nyuwara. Ibnu Adam menungso, menungso. Anaan menungso la ta'juz ojo apes sapa sira antusolia ing yen to nglakoni salat sira arba rakaaten ing dalem ing kapatang rakaat min awali nahar saka kawitaning rino yaiku sembahyang duha ya mene iki sing paling apik jam 8 jam 7 jam 9 paling sempurna. Sama nalikane gelem lakoni sembahyang duha nalikane kawitane rino jam 7 jam 8 jam 9 patang rekaat dilakoni sak salaman boleh, patang rekaat dilakoni rong salaman oleh. Nek sembahyang sunat awan nglakoni patang rekaat sak salaman boleh, patang rekaat rong salaman oleh, tapi ini sembahyang sunat dalu ora oleh. Sembahyang sunat dalu kudu rong rekaat salam, rong rekaat salam. Dawuh kanjeng Nabi no hadis sahih salatul laili masna masna. Sembahyang sunat dalu kudu dilakoni rong rekaat salam, rong rekaat salam. Pak, lah kanjeng Nabi kok tau nglakoni sembahyang witir patang rekaat salam, patang rekaat salam, telung rekaat salam. Kok waya apa wong Kanjeng Nabi nglakoni patang rekaat salam, patang rekaat salam iku sembahyang witir dudu traweh, keliru nek dalil traweh iku. Mung Siti Aisyah ngendika Kanjeng Nabi nek ulan poso maupun di luar poso gak tau ninggalno nglakoni sembahyang patang rekaat salam, patang rekaat salam, telung rekaat salam. Nok poso maupun luar poso, moso ono, nok luar poso teraweh gak ono, itu sembahyang witir. Bagaimana ngene ya pedomane titeni temenan lho. Sawan calone pimpinan. Nek ono masalah kudu iso menyelesaikan. Nek ono dawuhe Kanjeng Nabi, pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi iku nuduhno nek kelakuane Kanjeng Nabi gak kena ditiru, iku pribadi, iku undang-undang usul fikih. Endi ana dawuhe Kanjeng Nabi kok pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi, iku nuduhno kelakuane Kanjeng Nabi gak kena ditiru. Contone Kanjeng Nabi ngendika ana Al-Qur'ane fangkihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Eh lanang-lanang nek sampean rabi, kenek rabi loro kenek, duwe bojo telu kenek, duwe bojo papat kenek, lanang lho itu gak oleh. Nek gak mampu baru siji. Lho Kanjeng Nabi dawuh rabi paling akeh iku papat, tapi kenapa Kanjeng Nabi bojone songo? Iki nuduhno kelakuane Kanjeng Nabi duwe garwa songo. Lah kalau dawuhe Kanjeng Nabi paling akeh papat pertentangan, iku nuduhno wong lanang oleh ndek bojo songo khusus Kanjeng Nabi, liyane gak oleh. Iku pirang-pirang ngene iku. Conto maneh Kanjeng Nabi ngendika poso iku lho mulai subuh sampai maghrib, ya wis maghrib mangan. Lho Kanjeng Nabi poso kok patang dino mangan pisan, telung dino mangan pisan. Ana wong niru dipisahi Kanjeng Nabi, gak percaya bareng geblak dikapokno.
Iku nudono sing kenek poso patang dino mangan pisan, telung dino dahar pisan hanya Kanjeng Nabi. Kok poso nih maghrib deng ya kudu mangan. Contoh mana Kanjeng Nabi nek nglakoni sembahyang witir patang rekaat salam, patang rekaat salam, padahal no hadis sahih Kanjeng Nabi ngendiko sembahyang dalu iku rong rekaat salam, rong rekaat salam. Kata-kata ini dalu lho salatul laili. Berarti sembahyang patang rekaat sak salaman, patang rekaat sak salaman iku khusus Kanjeng Nabi, gak kena ditiru. Kok ana masjid dadakan jamaah, cek jamaah witir maupun jamaah tarawih patang rekaat sak salaman iku ora oleh. Mergo pertentangan karo dawuhe Kanjeng Nabi, salatul laili masna masna. Sembahyang sunat dalu kurang rekaat salam, rong rekaat salam. Diteni temenan. Sampean kudu temen-temen mbelani kebenaran. Aja nganti mbelani politik sing gak jelas gak karuan. Kaya andonya sing dadekno nggegirno masyarakat sedoyo. Iku antusolia arba arokaatin. Akfi mongko nyukupi sapa ingsun Allah ka ing sira akhirahu sampe pungkasane naharin. Saman nalikane sembayang duha patang rekaat waktu isu-isuan kaya ngene iki Gusti Allah janji ring sampean sampean bakal diparingi bejo sampe sore. Nah wong bejo kaya enake setengah mati. Aja meneh dodol peluruan, aja meneh dodol roti, dodol peluruan iku lebati awak bejo. Supaya bejo nek esuk sembahyang sunat duha patang rekaat kupas karo sinar matahari metu, sinar ijo gemerlapan kanggo ekonomi sampean sembahyang jaluk ring Gusti Allah wa iya kanastain dateng jenengan Gusti kula nyuwun tulung bejo sampe sore. Ke ujian bae ketepaan nulis ngawur tepak bener iku awak bejo. Iya Pak, awak gak bejo nulis tepak iku keliru pisan. Supaya bejo nek esuk tangi turu sembening wis srengenge metu sembahyang sunat rong rekaat sembahyang duha kanggo sembahyang bejo sedina. Wis tah enake setengah mati supaya gak dadi wong apes. Wong apes iku melarate setengah mati ngene gak tepak ngono gak tepak. Ngene salah ngono salah iku jenenge apes. Rupane ayu kaya Dewi Sinta, ditawak-tawakno gak payu lagi sampe tuwa awak apes. Nah, awak bejo rupane uelek kaya sombok mban oleh bojo ganteng kaya Arjuna awak bejo. Supaya bejo eling benesuk ngelakoni sembahyang duha patang rekaat, patang rekaat. Tapi ngono lho bolak-balik tak ceritani memang jaluk ring Gusti Allah dipilah-pilah yo gek sembahyang pe nek kapan sunat dipilah-pilah lho. Nek sembahyang fardu jodek macem-macem sampean kutu lillahi taala titik. Jodek krono swarga pe gak oleh. Krono ganjaran pe gak oleh mundak syirik. Tapi ini sembahyang sunat dipilah-pilah yo. Ono sembahyang sunat kanggo njuk suwargo, ono sembahyang sunat sembahyang tobat supaya gak mlebu neraka, bahkan ono sembahyang sunat kanggo donya sembahyang hajat supaya ujiane lulus, supaya sandang pangane gampang, supaya awake waras. Itu namanya robana atina fit dunya hasanah. Jalo nondonyo ne cek gemah ripah liwat sembahyang sunat termasuk sembahyang duha diniati kanggo jaluk bejo sedino. Al hadis salis utai hadis kang nomor telu wa Nabi Dzarin radhiyallahu an qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu ngendiko sopo Allah azza wa jalla Gusti Allah ta'ala ngendiko
hadis kudsi maneh, man ja'a bil hasanati falahu asyru amsalia. Manutai sapane wong ja'a iku nglakoni man bil hasanati ing kebagusan, falahu mongko iku duwe man asyru amsalia utai 10 sepadaning hasanah. Aw azid uta nambahi sapa ingsun. Gusti Allah Taala ngendika sapane wong nglakoni kaapian siji ditulis padha karo nglakoni kaapian sedasa. Nah, sampean ngaji ini iki lho. Jarno kitab priyo gek nulis wawu iki lho. Ganjarane luwe akeh timbang wis gak karuan gunung-gunung ibadah. Kayak nulis wawu tok, dulu nulis rok, dulu nulis sin, katanya ditulis saya ketulisan sampean besok kanggo seksi nak ngersaning Gusti Allah. Lho Gusti Allah, kalau wis nulis, kalau ngaji kepengen dadi wong pinter, jadi iso ibadah panjenengan iki buktine kalau nulis man, nulis wong. Jangan dikira nulis juga oleh ganjaran lho, katanya saya ngaji pelonga-pelonga gak ditulis, ganjarannya gak podo. Harus yang ditulis di titani, bukunya disimpen ya, besoknya duwe putu disudono. Cong-cong ki mbahmu biyen ngaji lho iki, delok tah tulisannya mbahmu penceng kabeh. Simpen dono putune. Kabeh lak pendek putu tah sakmene akeh. Enggak nggih bae. Kamu nah, itu sudah ada putune tulisane, oh tak tulis bukannya mbahmu ini simpenan ini ngelakoni apik siji karo Gusti Allah ditulis podo ngelakoni apik sedoso, moco Fatihah sepisan podo karo moco Fatihah sedoso, moco kulupi sepisan podo karo moco kulupi sedoso, ndaneo akeh ganjaran sampean. Bahkan jare Gusti Allah utolue nek wong ikhlas wah ditulis sampai 700 kali lipat. Jadi no Al-Qur'ane kama sali khabbatin ambatat sak pitulute kok. Sama asana bila fi kulli sumbulatin mi'atu khabbah, padha karo wiji siji ditandur metu dadi pitung ulen-ulen, saben ulen-ulen metu 100 wiji. Ku sindiran nek sampean ikhlas nglakoni sedekah 1000 padha karo 700.000. Poso sedina padha karo poso 700 dina. Dan sing ikhlas sering Gusti Allah. Waman ja'a wa man utahe sampane wong ja'a iku teko man bisai ati kelawan nglakoni utawa ja'a iku nglakoni man bisai ati kelawan kaelekan. Sopone wong sing nglakoni kaelekan fajaza usayiatin mongko utawi walesi kelakuan ala siji iku sayiatun ya dosa siji, maksudnya sayiatun sing uri misluha kang madani karo sayi'ah sing arep mau aw-awfir uto nyepuro sopo ingsun Allah. Sopo ni wong lakoni kaelean siji dosa ni ditulis siji satu-satu, tapi ni maring lakoni kaelean gelemjuk sepuro di sepuro katian malaikat sing jogo ring nyateti nyoting sama ini gak podo nyoting keapian dialani malaikat roket, nyoting keelean dialani malaikat atit. Malaikat roket nang-nang di ndel-ndelno kedik daya aneh, malaikat atit meyek-meyek wedinan kayak wedok saiki wedi, saiki wedi. Malaikat roket kayak lanang nyodokan,
Nek sama ngelakoni apik gek niat tok karo malaikat rokib ditulis wah ngelaku sembahyang sunat rong rekaat pada gek niat tok. Malaikat atid gak dikandani. Engko nek bengi ngelakoni sembahyang sunat nemen ditulis 20 rekaat. Buku ditul ditempelempet disai. Kelas rekele malaikat rokib. Nek nyantete kaapikane menungso kaapian siji ditulis sedoso bahkan ditulis 700 kali lipat siji kalau malaikat atid bahkan ngerekam kaelekan sampean sampean ngelakoni elek siji ape nulis gak wani laporan disik laporan kang roge pono petit ih bolo sampean cawe itu ngelakoni elek tak tulis ya kusik nah ini jam kas jangan ditulis dulu sak jam kas sampean gak njuk sepuro malaikat rokep laporan kang at malaikat atid laporan kang rokep ana wetit tak tulise kang kosik ngenteni sak jam kas kosik iki sampai 6 jam nek sampai 6 jam sampean gak njuk sepuro malaikat atid laporan kang wis 6 jam kang tak tulise kang yo konang-konang Gusti Allah aku dipisoi ya tulis jaga keh siji ae ini tak cek lu ngelakoni elek siji tapi ini durung 6 jam sama njuk sepuro malaikat atid dipisai roke yo njuk sepuro awas aja ditulis ya busek tulis tempiling kan ikulah roke me atid ngono srekel padahal mulai terakhir menang ngelakoni apik siji ditulis 10 gak kondok-kondok mau disai mulai ke atet itu boblok lolak-lolak pelung-pelung kayak kebu piaman pisan waman utai sapane wong takoroba iku markman minni marang ingsun Allah sopone wong sing mark marang Allah sibran yang sakilan sakilan nil takarob tu moko marek sopo ingsun Allah marek sopo ingsun Allah mindu marang mandiro an hale sak diro mulai sikut sampai pucuk idriji sak diro setengah meter sampean marek Gusti Allah sakilan Gusti Allah marek sampean setengah meter sak diro ini sindiran lho iki aja dipastikan bejo-bejone wong nek disindir ngerti kadang disindir plonga-plongo wa manuta sabana takarrub kemarek man mini marang ingsun Allah zira aning sak zira takarrub tumo kemarek ingsun Allah minu marang manba aning sak depo kinudono hadis sokai lo dulu udah wigus ya Gusti Allah kok seneng nih sama gelem ngelakoni keapian sing paling top gak nungguli ngaji kaya sampean ini iki ngaji ku ibadah nomor siji soalin berjuang agama akhiring zaman ku liwat ngaji kaya sampean ini iki tapi diniati yo nek pinter diulang no disebar ke seluruh dunia supaya tadi besok tadi jenderal no akhirat sampean mergo waktu no alam dunia seneng tadi berjuang no agama liwat pendidikan ayalah wis gak usah liwat macam-macam jarno sing liwat politik silahkan sampean liwat pendidikan ae pinter no anake wong ngaji sing sesuai jokoknya ajaran-ajaran sing keras sing wa manut sampane wa atae kono kan iman ingsun Allah yamsi khali mlaku sapa man ataitu mongko nekani sapa ingsun Allahu ing man harwalatan khali mlayu sampean nekani ring Gusti Allah karo mlaku Gusti Allah marek ring sampean kaya mlayu iki ya sindiran uga aja dimaknani asli mundah nudono bodho sampean maksudnya Gusti Allah seneng banget
Nek kapan sampean gelem margring Gusti Allah. Wa manutae sapane wong. Lagi ae ketemu mani ing ingsun Allah. Bikura bil ardi lawan sak kebeking bumi. Apane khotiatan kesalahane. Sapane wong sing saking belinge saking nakale jaman uripe no alam donyane sampe nglakoni dosa sak beking bumi saking akeh. Tapi sitok gak dilakoni la yusyriku. Ora madakno marang ora madak-madakno man bi marang ingsun Allah. Syai'an yang berahala, berahala sapane wong sing dosane saking akeh gak karuan tapi gak dadi wong musyrik. Musyrik apa? Musyrik itu kelas-kelas sing dikarep musyrik nok kene iku duwe anggapan ana pangeran maneh liyane Allah. Biyen wong Jawa duwe danyang-danyang. Danyang itu kumpulan setan yang dipercaya kaya-kaya madani Gusti Allah. Kadang-kadang nek kermen kuburan iso lho. Kuburan itu nek iso ziarah kubur itu dongakno. Wong sing mati mau supaya disepuro dosane, ziarah kubur supaya eling sampean ape mati. Aja nduwe anggapan nek kuburan mau kaya Gusti Allah, musyrik juga oleh larangan keras. Kuburan ya kuburan. Nah iki lho. Maesan ya maesan iku watu, tapi sing didongakno sing mati. Lah sampean ziarah kubur aja nduwe anggapan kuburan itu madani Gusti Allah. Dewa-dewa madani Gusti Allah. Termasuk apa wong salib mung. Wong salib iku ja ono kitabe Injil gak ono salib iku. Salib iku kedadeane kari-kari kiai, asline agama Kristen ndak ada salib. Nek tuwakono mbek pimpinane gak ono. Padha mbek agama Hindu tak takokno nang India kono. Kitabe Hindu sing asli itu mana ndak ada. Digoreng Jawa ilang nang ngene Gunung Bromo. Ketua Hindu sak donya sing ngomong aku dhewe. Teko cangkeme ring kupingku dhewe. Semono kok salib juga begitu. Asli kitab sing digawa Nabi Isa gak ono salib. Salib hanya tambahan kari-kari iki. Lah pelan-pelan ayo ibadah ring Gusti. Kira malah eker-ekeran nang Malaysia. Mergo nang Malaysia iku wong Kristen gak oleh zikir Allah Allah. Dituntut ke pengadilan. Cara aku ya oleh. Silakan wong Kristen dikir Allah Allah. Boleh bahkan iso terusno la ilaha illallah. Tambah apik. Wong Kristen gelem dikir la ilaha illallah, la ilaha ya tambah sae. Wong Islam jarno aja nuntut. Wong la ilaha illallah duwek sampean kaptok. Kaya wong Kristen wong Hindu gelem zikir la ilaha illallah boleh tapi terus nopi sana iso Muhammadur Rasulullah hebat. Nek wong Kristen gelem zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cocok larane kaya ngono ta pelan-pelan nek Malaysia wong Kristen zikir Allah Allah dipisoi dituntut pengadilan cari pelecehan bukan itu penghormatan iku carane wali songo biyen kena iwake gak butek banyune. Katanya ada orang-orang Australia mondok rene silakan gak mlebu Islam gak apa-apa tapi kudu sembahyang. Nah sembahyang kudu bisa dongane asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah gak mlebu Islam dewe. Ayo nanti cah irian biar apa di pondok coba disunat saya juga sunat dewe sunat no lho. Iku carane wali songo biyen pendekatan aja kerengkoe nang Malaysia lah. Mosok ana wong Kristen dikir Allah Allah dituntut nang pengadilan. Jarno ae. Kandhani oleh zikir Allah Allah tapi tambahi yo la ilaha illallah ngono.
kok mana tambahin mana Muhammadur Rasulullah apa ini gak melebu Islam dia gak kerasa ku corone wali songo bien kaya ngono lah narikane dakwah iku saman tiru wis la isriku bisa yang lakoi tuhu bimisiha maghfirotan la isri kang ora musyrik sapa man bimarang ingsun sayan ing suwi-suwi lakoi tu mung nemoni ingsun ing man bimisliha kelawan sepadane kurobil ardi apane maghfirotan pengapurane sak pirake dosa sampeyan ayo asal sampean gelem njuk sepuro di sepuro di sepuro lanjuk sepuro sing paling top iku gak ana ngungkuli apa yaiku nek kapan mari sembayang nek kapan mari maca Fatihah aja lali yo lapo mari maca waladdallin maca apa rabbi firli wali walidayya amin saiki usahane profesor-profesor dokter setan iku berusaha berbagai cara supaya sama nek mari maca Fatihah gak gelem maca rabbi firli wali walidayya alasan dalil-dalil aduh wong dalile Quran weleh-weleh Gusti Allah ngendika istaghfiru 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 rabbakum innahu kana ghafaro menungso mosok kon tak konjuk sepuro kok gak gelem kebuang ngeten menungso tak sepuro njuk sepuro paling mandi nek mari maca waladdallin maca apa rabbi firli wali walidayya amin ya Allah piro-piro dosa kulo dosane bapak kulo dosane ibu kulo saman sepuro sedaya Gusti sakno aja disiksa lak gampang lah ngono pokoke gak iso tapi kita ini temenan setan-setan ndak akan terima nek sampean mari maca Fatihah maca Rabbi Fili macem-macem cara sing didolek wong kanjuk sepuro kok gak oleh yo iku bukan nambahi Fatihah iku ndonga-ndonga perintahe Gusti Allah tengah sholat ndonga boleh asal gak cara Jawa imam pas maca waladdallin maca bareng-bareng Rabbi Fili wali walidayya amin ae ngono bodoh banget onjuk sepuro kok dibisa ini remi oleh pero dalilirin tak satu sak sudono kula iku saya berusaha macam-macam cara lho pusatnya nak Jogja kono wong mau cara bivili disalah no kono no bae saya bodoh ini gak mau pakat iku saya khasiatnya luar biasa saman gak bigak bakal melebuhin rokok sampean bapak sampean mbok sampean bisa kumpul nak suargo nalikane saman gelem moco Rabbi firli wali walidayya amin dosa sampean dosa ini ibu sampean dosa ini bapak sampean di sepura sedaya itu maksudnya hadis itu mau sakpiro akeh dosa ini menungso senajan rinawangi sobo germo gak kena dikandani mendem toak rinawangi gak kena dieling no tapi gelem maca Fatihah mari maca Fatihah maca Rabbi firli wali walidayya amin jokondo-kondo lebur tumpur telas babar belas nah iki lho saiki marmeri lho sik rusak gak wani apa arane ngersi maneh ngenteni ngecete mari ngecete gak mari-mari nek ngecete mari rusak marmer dis klam gilap bisa iki pipine cawe dok pipine calanang gak kaya marmer durung mari iki saiki nek apa kok gak di anu pak ngenteni ngecete mari nek ngecete mari dretes-dretes sing kok di dilapno baru cek resi apik besok lungguhe cek penak ya padha karo iku sak pira kotorane marmer masjid iki engko nek dipoles resi-resi wa fil arba'in lan dalam kitab hadis al arba'in An Nawawiyah an Anas radhiyallahu an qala sami tu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku krungu jare Anas Kanjeng Nabi ngendika.
Qala ngendika sapa Allah Ta'ala ya bna Adam innaka ma da'autani warjautani ghafartu laka ma kana minka wala ubali. Kita ini Gusti Allah sing ngendika lho, menungso innaka sak temene sira kemanda auta selagine gelem ndonga sira gelem njaluk sira ni ing ingsun Allah. Menungso selagine sampean sik gelem njaluk ning aku. Waro jauh talan arep-arep sira ni ing ingsun Allah. Menungso selagine awakmu sik gelem arep-arep marang aku. Arep-arep apa? Arep-arep digawe rejeki, cek arep-arep disepuro. Temen ghafartu mongko nyepuro sapa ingsun Allah laka marang sira. Maka namingka ing dosa-dosa. Kana kang ana apa mah iku mingka sangka sira. Wala ubadilan ora merduli sapa ingsun Allah. Gusti Allah sing ngendika iki pedoman urip nang donya ya. Gusti Allah ngendika menungso. Selagine awakmu sik gelem njaluk ring aku, tak kei. Menungso. Senajene apa selagine sampean sik gelem njuk sepuro ring aku jare Gusti Allah. Sak pirake dosa sampean tak sepuro sedoyo, gak peduli sak pirake dosa. Eling-eling ki pedoman diapalno yo edok-edok iku ki dawuhe Gusti Allah. Diteni menungso selagine kon sek gelem njaluk ring aku tak kei njaluk apa kirangan. Menungso selagine awakmu sek gelem njuk sepuro ring aku gak peduli sak pirake dosamu tak sepuro.